para manungsa sing urip ing alam donya kabeh ana tata krama kabeh ana sing bau reksa aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo kita ben urip sempurna kudu iso ngomong rasa Sagunging dumadi rahayu Rahayu. salam damai untuk kita semua, khususnya untuk semua makhluk yang ada di alam semesta ini. Pada malam hari ini, kami dari Palenggahan Kauripan Nusantara bersama Eyang Togo mau menyampaikan wejangan yang akan disampaikan langsung oleh Eyang Togo. Untuk menyingkat waktu, semoga Eyang Togo dan aturaken. Ya, salame wis disapake karo kabel mau kudu ya. Iya. Ing kesempatan begiki saka biasane diramu kabeh nyawiji di papan panggonan iki kersane Gusti kudu ya. Jadi saka komah kuwi duweni niat yo karena niate kelawan Gustine sing ngobahake sing nyipati temeka papan panggon nane kudu ya. Dadi yo sing nyipati kuwi sing kuwasa sing dayane yo sing kuwasa. Atau saka Sukarjo, saka Semarang, temeka kene kudu ya. Mesti lah pengen golek seserepan utawa sejarane ular-ular nek Jawa kudu ya. Kaya ular-ular kaya apa seperti tadi oke kudu kabul. Salam sudah saya sampaikan. Ya, pada malam hari ini kita kedatangan tamu dari Sukoharjo sama Semarang yang intinya pada malam hari ini tamu-tamu tersebut datang ke Palenggahan Kauripan Nusantara itu intinya ingin ya ada keinginannya apa saya juga tidak tahu, tapi yang jelas untuk mereka itu datang ke tempat sini semua itu kan ada yang menggerakkan dan yang menggerakkan itu karena dayanya Gusti Allah Tuhan yang Maha menggerakkan. Nah di sini Pak Ditogo mau menanyakan apa-apa kira-kira tujuan mereka sampai datang ke Palenggahan Kauripan Nusantara ini. Semoga saking hormati. Bismillahirrahmanirrahim. Ingatipun belum diketahui jemput masjid. Ya, apa deh? Silaturahmi. Yang kedua, dia akan Mas Agung jemput masjid. Bener kudu ya. Dari sebilang ini. Apa-apa kudu ya. Saya jujur yang Kuwi wis jujur kudu ya. Padahal sekali pokono tujuane kudu ya. Tujuane jemput anggone sedulure lah laku dite utawa kabul. Sapa sing jemput wong laku kuwi oleh bar kae. Anggone sing lelaku tinakate kudu ya. Prapenak sinamu kudu jemput wis berkahe kudu ya. Sing tinakat sing lakoni kuwi perjuangane luar biasa. Ananging sing menikmati malah sing biasa kudu ya. Ana sawape kudu ya. Sing luar biasa lah rekoso dene wong aku tok kono tok kene kudu ya. Sing jemput lah biasa-biasa wae kudu ya. Ananging oleh berkahe kudu ya. Maksudnya Pindah silaturahmi tingkat kali nyambung ngaji rasa yang nyambung ngaji rasa ya. Rasa saya kepiye kira-kira sing disambungake. Ayo takola rasa saya kepiye. rasa sejati ya. Harus sejati ngono ya. Kabokon sejati iki ada bahasane akeh kalau apa sejati ini rasa ki
sarane oke sing digoleki sing disinahoni ngono ya. Sing jenenge goleki rasa sejati iki akeh maneh kewarna. Akeh sarane sing digolowentah. Akeh sing perlu diwedal babagan disarene apa sing dikaji ngono ya. Apa maksudnya? Kula nggih tambah pangertosan ya. Sinau saged kula niku ngerti yang kasampunan dumateng niku nggih saged lancar saged napa panabuhan aku kula mau ugi anakku. Ya, jadi apik ngono ya. Nanti bangun turun kelawan sakabeh keluargane ngono ya. Dadi dene paten palagan karepan sadara kuwi dibuka kanggo wong sing pengen duwe pangerten babagan asal usul supaya ngerti sira kabeh jajane diciptake ning alam kaya padha ki arep gawe manfaat apa kalawan karyane ngono ya. Dadi ora cukup ngerti babagan ibadah cara sosiale, cara umume, cara agamane, nek ngerti sejatine ibadah kang sejatine ngono ya. Nah, ini tadi yang Togo bertanya kepada para tamu yang hadir di sini. Kemudian kami tadi diawali dari Om Agung sama Pak Sakti. Tujuannya itu datang ke Palenggan Kalipan Nusantara ini pertama kita silaturahim dengan Eyang Togo, kemudian tujuan yang kedua itu menjemput saya yang kemarin habis tirakat laku ulama dari Sukoharjo ke Klaten. Nah, Eyang Togo tadi membedah bahwa orang yang menjemput orang yang tirakat itu juga bisa mendapatkan berkah dari laku tirakatnya yang saya lakukan ini. Jadi kalau orang menjemput orang tirakat itu, dia itu lebih enak karena kan tidak menjalankan laku tirakat, menjalankan laku biasa-biasa saja, tapi mendapatkan berkah dari yang melakukan tirakat jalan kaki lama dari Sukoharjo ke Klaten. Kemudian Kang Fian tadi tujuan ke sini itu mau ngaji rasa ya. Menemukan rasa sejati. Padahal rasa sejati itu kalau dibedah itu banyak sekali. Kemudian yang terakhir Pak Anggoro tadi tujuan datang ke sini itu mau ngangsuh kawruh atau ilmu kasampurnaning dumadi. Di sini di Palenggan Kauripan Nusantara itu ilmu membedah ilmu jadi terbuka untuk siapapun yang mau datang ke Palenggan ilmu mempelajari ilmu kasampurnaning dumadi untuk mengetahui asal usul manusia itu. Jadi kita itu bisa beribadah sesuai dengan hati nurani kita, mencari asal usul jadi bisa menemukan ibadah yang sejati. Dadi iso ngerti sira kabeh iki jajane diwenehi sejenenge jejiban ning alam kaya padha sing kudu dilaksanakake. Ananging rata-rata wong-wong kuwi sing dinyatani babagan pakaryan umum kok dene wis dilakoni akeh-akeh wong ngono ya. Jadi kita dilahirkan di alam dunia itu sebenarnya mempunyai kewajiban atau titah atau kewajiban yang ditugaskan kepada kita. Tetapi kebanyakan orang itu cuma mengetahui pekerjaan umum yang dilakukan setiap harinya. Lah umumnya lah wis padha dong, dene menungso ki ya makarya nyambut gawe. Golek pangopo jiwa, dadi keluar gane. Iki kebutuhan sosial masyarakat. Ya iso nggih pajak karo negarane ngono ya. Lah umumnya ngono ya. Kuwi ya wis ibadah klebune ngono ya. Ananging ana ibadah sing luwih utama anggone manungsa duwene karya sing luwih manfaat timbang ibadah sing umum kuwi mau ngono ya.
Jadi kalau orang umum itu kebanyakan tahunya itu cuma ibadah itu bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidupnya, bisa untuk bersosial, bermasyarakat, untuk menghidupi keluarga, dan terakhir untuk membayar pajak kepada negara. Tetapi di sini untuk ibadah yang sejati itu Singgung ngono ya. Intine ana ibadah sing luwih utama ngono ya. intinya itu ada ibadah yang lebih utama. Utawane ibadah iki apa? Dadi nek jaman bene ya sejenenge diturunake jenenge utusan utawa rasul kuwi ya sifate basariah. Kok siramu kabeh ya sejenenge golek pangupa jiwa, dene wae dagang ning pasar, kasarane ngono ya. Ananging kuwi pancen sifat lumrah umume menungsa, ananging ngono sing bedakake. Karena sejenenge rasul utawa utusan kuwi duweni sifat-sifat kepangeranan, makane iso disebut khalifah ngono ya. Jadi kalau ibadah secara umum itu seperti Nabi itu diturunkan ke alam dunia itu bekerja untuk berdagang, untuk menghidupi keluarga. Tetapi ada lagi ibadah yang sejati untuk menemukan Agen temane babakan kuwi mau kekelifane kuwi dene ngono ya. untuk menemukan kemakrifatan Kekelifane ngono ya. kekhalifahannya. Dadi kene yen sira kabeh kuwi jumeneng wong umum iso ninggalke donya nalikane nyawa oncat Joko ora kok ngono ya. Beda nek jamane para rasul, para utusan biyen pas ada contohnya sejenenge Kanjeng Nabi Muhammad kuwi ya duwe usaha, duwe perdagangan, duwe keluarga. Nyatane ya disalahake, ditinggalake, sehingga mertapa akhire ngono ya. Jadi kalau secara umum manusia itu bisa menemukan sejatinya itu kalau nyawa sudah berpisah dari raga. Tetapi beda dengan zaman Kanjeng Nabi, contohnya Kanjeng Nabi Muhammad itu dia bisa meninggalkan kehidupan duniawinya untuk menemukan kekhalifahan yang sejati itu. Kenapa para raja kuwi kadangkala direwangi kudu lunga, kudu mertapa, ninggalake kerajaane ninggalake keluargane. Amarga kuwi ngerti babagan jejibahane sing utama marang sing kuwasa. Lah nek sliramu kuwi beda secarane ninggalake kuwi nek pancen kontrake wis entek, bakane wis entek, utawa wis matek ngono ya. Kenapa para raja zaman dahulu itu berani bertapa meninggalkan kerajaannya, meninggalkan keluarganya? Karena beliau itu tahu dengan bertapa itu beliau bakal menemukan kesejatiannya kepada Yang Maha Kuasa. Tetapi dengan beda dengan kita yang manusia umum ini, itu kita bisa menemukan kesejatian itu rata-rata kalau dunianya sudah habis, kontraknya itu sudah habis, alias sudah Meninggal udah besar-besarnya ngono ya. sudah meninggal. Makanya nek momon jaman ben kuwi dipersiapake nek duniane wis rampung, kuwi ditinggal kaya dalan kasampunane mati supaya tembok Gusti ngono ya. Saiki ora. Saiki nek janji disambekan ya isih campur bawur karo keluargane, isih ngurusi nyane ngono ya. Jadi sesepuh zaman dulu itu kalau kontraknya itu sudah mau habis, beliau itu selalu mendekat mencari jalan ketuhanan untuk mencari sangkan paraning dumadi, dumugi kasampurnaning dumadi. Tetapi beda dengan kita-kita ini yang orang umum itu
itu kalau nafas masih ada di dalam raga kita, itu selalu mengutamakan keluarga dan duniawinya. Kira-kira kaya begitu ora. Umumnya lah ngono ya. Umumipun ngoten ya. Kabeh kok sing umum kan sing khusus ya oke sing umum ngono ya. Karena sinau dadi ora umum ora gampang ngono ya. Rata-rata senenge padha sinau babakan sing umum ngono ya. Karena paling gampang wis sinau babakan umum. Nek sinau ora umum kuwi kesebagian bawa sing bener-bener ngerti risalahe utawa ngerti kekulifahane ngono ya. Kebanyakan yang orang umum lakukan kan juga seperti yang diberikan oleh Eyang Toto tadi. Karena apa? Karena untuk menjadi orang yang tidak umum itu susah sekali. Jadi rata-rata orang sedikit sekali untuk mempelajari yang tidak umum ini, kecuali orang yang benar-benar mengakui salahnya untuk mendapatkan hidayah kekhalifahan itu. Karena apa? Apa zaman saiki beda karo zaman biyen. Zaman biyen kuwi anggere kira-kira wis cukup dunyane, wis ketata keluargane, wis dipasrahake, diperbawasake marang sakeluargane. Dadi ora sanunggu kon jaman saiki nunggu paribasane kering, nyawane kare iso apa sore lagi duman ya. Ayo ngono kuwi ngono ya. Jadi orang dulu dengan orang sekarang itu beda. Kalau orang zaman dahulu itu kalau sudah merasa cukup, keluarganya sudah tertata, itu langsung dipasrahkan. Jika dengan orang zaman sekarang, orang zaman sekarang itu kalau itu tadi, kalau nafas masih bersatu dengan raga, belum kering, belum dekat dengan Yang Maha Kuasa, ya rata-rata masih belum pasrah ya. Ayo dede mau sakit beda, mau sakit kita jadi isih sehat utawa isih kuat. Kuwi ora mungkin digalaken donya. Digalake kadonyane dene ngono ya. Apa nek wis kering wis lara kuwi lagi mikir maslahake babakan bondone ngono ya. Jadi orang sekarang itu kalau masih sehat itu belum mau meninggalkan keduniawiannya, kecuali kalau dia sudah sakit-sakitan, nafasnya tinggal pagi sampai sore, itu baru berani meninggalkan keduniawiannya. Para raja ben iso temeka-meksa ki perkara iso ninggal dunyane. Awak si bakas sehat waras, kuwi tatane diturunake para keturunane ngono ya. Kalau zaman raja dulu itu berani meninggalkan keduniawiannya. Beliau masih sehat, masih perkasa, tapi berani menurunkan tatahnya kepada keturunannya. Dadi jenenge para rasul, para wali, para nabi, raja kuwi tinggal donya kuwi kaadane wis padha sehat, wis padha kuat. Dadi ora kadane ngapik carane wis sekarat lho ya. Jadi para raja, para nabi, para wali itu meninggalkan keduniawiannya itu dalam keadaan masih sehat, masih kuat. Jadi tidak menunggu sakit-sakitan yang tentunya. Tambah setahun lho ya. Bedane wong jaman ben karo saiki ngono ya. Makane wong jaman saiki angkarane luwih gedhe ditimbangane wong biyen. Cara wong biyen kuwi angkarane ya babakan rebutan tahta karena jaman biyen ki sejenenge raja ora mitrimo disake keturunane marang garwa sijine, rata-rata mesti garwane ana tunggale ngono ya. Dadi perange babakan perang rebutan tahta. Makane gandeng rajane kuwi koplak gundule akhire pilih lunga ngasingke diri. Makane ning uripe ning alas ngono ya. Bentake gak mikir mbok menawa ngono ya.
Jadi itu bedanya orang zaman sekarang dengan orang zaman dulu. Kalau orang zaman dulu itu seperti raja itu menurunkan tahtanya kepada keturunannya. Jadi zaman dahulu itu cuma rebutan tahta. Kebanyakan raja-raja zaman dahulu itu kan istrinya tidak hanya satu. Yang memperebutkan tahta itu kan dari keturunan banyak sekali, ngoten nggih ya. Makanya raja-raja zaman dahulu itu berani meninggalkan tahtanya, menepi tirakat di hutan. Karena pancen kowe iki crita kira laku, dadi ngerti oh jebule urip ning donya iki kaya kira-kira kasane, ketoke duwe samu barange, duwe kerajaan gedhe, jebule anak turunku ya ora padha akur kasane ngono ya. Ya ora kabeh raja kaya mengkono. Ning rata-rata kaya mengkono ngono ya. Jadi itu untuk pelajaran hidupnya, untuk merenungkan hidupnya. Ternyata diberi kekayaan, diberi tahta yang besar, kerajaan yang besar itu tidak mudah. Buktinya keturunannya itu tidak pada rukun, ngoten nggih ya. Akhirnya para raja kuwi mutusake mengasingkan diri. Sejarane tafakur utawa perenungan kan segawe urip sejarane metane marang lakune nalekane dadi raja topeng wasa ngono ya. Saengga iso sah sampurna karena ditebus karmane nalekane dadi raja penguwasa lan rakyate ngono ya. Jadi para raja itu menepi ke hutan itu untuk merenungkan diri, apa yang telah diperbuat, perbuatan apa, untuk menemukan kesejatian dirinya, termasuk perbuatannya dengan rakyatnya. Lah nek wong saiki piye critane? Ayo kowe mau nek wong saiki rata-rata kuwi critane nek wis rike wis ora duwe daya ora duwe kekuatan saka sing kuwasa kuwi lagi masrahake babagan bondone karo anake ngono ya. Kalau orang sekarang bagaimana? Kalau orang sekarang itu kebanyakan kalau sudah ringkih, sudah sakit-sakitan, itu baru memasrahkan hartanya kepada anak-anaknya. Dasare cintane padha wae. Ora kabeh anak-anak kuwi ya rukun. Iso nampa apa sing didadekake kebijaksanane wong tuwane. Nek isih ana imbangan sithik apa akeh, isih dadi gawe utawa isih benjang-benjangan ya. Sebenarnya itu sama saja. Orang sekarang itu membagikan hartanya kepada anak-anaknya. Kalau anak-anaknya itu tidak rukun, tidak bisa menerima pembagian dari orang tuanya, itu juga pada mempeributkan harta warisan dari orang tuanya. Berarti kan ceritane padha wae kudu ya. Makane nek kagone wong wis ngaji babagan ilmu sangat parane demati, ugi kasampeyan demati. Kuwi biasane milih ninggalake ilmu kang manfaat ketimbang ninggalake warisan sing wujude Mas Picis Raja Rana ngono ya. Jadi sebenarnya sama saja orang zaman dahulu dengan orang zaman sekarang itu. Kalau kita itu sudah mempelajari ilmu sangkan paraning dumadi, dumugi kasampurnaning dumadi, itu kita itu lebih memilih meninggalkan ilmu yang bermanfaat atau mewariskan ilmu yang bermanfaat daripada kita itu mewariskan harta benda kita. Karena sejenenge pas Picis Raja Brana sejenenge warisan kuwi iso sirna laya utawa iso ilang nek sejenenge ilmu manfaat kuwi iso kegundelan iso dege nyampung secara pangko jiwane tumeka akhir riwayate ngono ya. Karena apa? Karena harta benda itu kalau diwariskan bisa sirnoloyo atau hilang. Beda dengan ilmu yang bermanfaat. Kalau ilmu yang bermanfaat itu bisa kita gunakan untuk mencari nafkah,
menghidupi diri kita sendiri. Ngoten nggih. Tambah jelas. Jadi Kira-kira senamu kabeh arep ningali apa marang anakmu, keturunanmu. Nah, kula nggih kalau saya kula bimbing sesuai saranipun Eyang nika ilmu ingkang bermanfaat rumiyin ya. Ayo. Anggara setunggal kalau membimbing anak kula dalam keluarga itu adab sopan santun tata krama. Sing kaping kalih kula menawi gustinipun cara agama riyen mergo tasdih. Terus kula paringi pangerten cara tenang leluhur. Leluhur Jawa maksudnya leluhur wis jalur jagat. Tapi itu bertahan. Sing kaping sekawan di ilmu bermanfaat, panutan yang sekiranya masih mampu diterima anak kecil. ya. Apa maksudnya sing duwe anak kuwi? Mengajarkan anak berbuat baik terhadap orang lain, patuh terhadap orang tua, mengajarkan untuk mengenal agama, menjalani agama, ketauhidan. Maksudnya apa itu ya? Sing iki dari Oh, gue dari rasa jawab ya. Ya. Iki kok sajane nek sing ninggalake pas bisnis Raja Brondo apa didelok kene wae pas bisnis Raja Brondo niku ya. Tapi itu ya salah satu. Nanti kok nek siramu ninggalake ilmu manfaat ora butuh ninggalake babakan parisan, babakan lemah, apa perduitan, itu dalan kene wae ben kita sugih ngono ya. Kalau ngono ya. Iki guyonane kono kuwi ngono ya. Sing jenenge Mas bisnis Raja Brondo kuwi barate Gus Rono, iki Rono nek sembare baku ilmu manfaat kuwi mau karo budi pekerti kang tukur. Nek wis ditinggali ilmu manfaat, budi pekerti tukur iso ngelola sing jenenge wujud Mas bisnis Raja Brondo. Nek ora duweni budi pekerti tukur, ora duweni ilmune, Mas bisnis Raja Brondo ora nek gunane ngono ya. Nah, ini tadi yang Bapak bertanya kepada para siswa yang hadir di sini, kenapa kok tidak ada yang mau meninggalkan harta bendanya Jogrono sama tanah gitu ya? Kalau nggak mau meninggalkan harta bendanya, ya lebih baik ditinggalkan di Palenggan Kauripan Nusantara gitu ya. Jadi intinya harta benda itu sebagai sarana kita untuk hidup di alam dunia. Yang utama itu ilmu yang bermanfaat sama budi pekerti luhur. Jadi kalau kita itu sudah mempunyai ilmu yang bermanfaat dan budi pekerti luhur, kita bisa mengelola harta benda kita. Tapi itu ngono ya. Iki sing kuwi mau sing nyatak rapok kuwi mau aja salah tafsir ngono ya. Ya tak jalukne kene kan kalau lumayan iso ketemu sempak kok sempak. Mobil apa kae? Alfat ya. Tak kena mobil sempak lah. Ngono ya. Di sini kono wae jangan bengi oh dilanjut nek saburine wejangan ada perlu ngono ya. Tetep ngono. Jadi untuk yang tadi yang mau meminta yang tidak mau meninggalkan harta benda itu jangan dianggap serius, itu cuma candaan yang saja ngoten nggih ya. Jadi intinya kita itu harus bisa meninggalkan yang bermanfaat bagi keturunan kita. Nah, cukup sekian wejangan dari Eyang Togro. Sagunging dumadi rahayu.